spesial katur datang saipun kadang-kadang Karang Taruna. Aduh Rama ibu ngapuran anakmu yen ana salah lan lupaku rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada Rina wengi ralali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayam muga kanthi mulya yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suara kaning donya ana sukune wong tuwa omong kang tuhu suci gedhe kanjarane Satu koleksi tebang sewu siji juga Aan Production FR Jaya Audio Professional Sound System. Rina wengi ralali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem muga kanthi mulya nganti ana wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suara kaning donya ana sukune wong tuwa omong kang tuhu suci gedhe kanjarane suara kaning donya ana sukune wong tuwa omong kang